Terus jemben nak ning mahsyar hen tak warai desain kiamat nak ning ora-ora mahsyar. Iku wong kabeh dihisab kecuali nabi sama wali-wali. Kenapa wali-wali ini tidak? Sebetulnya dia punya salah. Tapi saurip-uripe lebih banyak bersaksi. Jadi malaikat tapi ngisab yo bingung. Misalnya dekne maksiat yo, Gusti pancen kula menungso ini dalam tu nafsi salah kula ge kathah mek jenengan sepuro. Engko misale dekne taat yo ora ujub. Alhamdulillah ladzi hadana li hadza wa kunna linahtadiya laula. Kan malaikat bingung ngadepi ngene kan bingung. Pas taat ora ujub mau muni alhamdulillah ladzi hadana li hadza. Gusti barokah jenengan kula dadi apik, muga ora ono hidayate jenengan. Ora apik. Engko pas dekne salah langsung Rabbi ini dalam tu nafsi. Jadi enggak ada alasan untuk dihisab. Karena dekne uripe dintekno nyekseni kekuasaane Allah mbek rahmate. Dan niku jengben panitia kiamat. Dadi seksi. Bareng dadi seksi terus niki gambarane teng kitab-kitab boten gawean kula. Terus wali-wali biasa yang enggak alim, yang wali-wali kebanyakan enggak alim ini. Kon mlebu swarga, udkhul, masuk swarga. Lah pas ulama itu dindek mbek pangeran, kif. Kamu harus berhenti. Kenapa ya Allah? Kamu punya hak syafaat sama siapa saja yang mencintai Anda. Terus penyafaati. Aku lho rate tanglet lan ajenengan Gus. Aku wedi ra iso bali mlebu ayo. Malah lara dalan. Ya nak rugen parek golane gampang. Lah nak aduh. Ampun ngoten lho Gus, ora ngono daripada resiko. Daripada resiko ora iso napa? Ora iso balik ora roh dalane. Ya tapi itu nyata, menurut saya itu mungkin karena ulama lah yang bisa mencintakan ulang kepada Allah, yang bisa tahu logika Quran napa hadis. Lho nggih to nak wali kan biasanya mau ibadah, wiridan, para pangeran. Tapi nak ulama mboten duwe perhitungan. Duwe napa perhitungan. Bahkan sampean tak ceritani. Ulama ku nak ngelola syahwat, iki syahwat tenan syahwate wong lanang wong wedok. Iku wae dadi alat taqarrube ila Allah. Misalnya contoh gampang gini, malah ini keling-eling. Misalnya kita sebagai kaum lelaki kan duwe syahwat. Nah sing islami kepen wayah, kepen poligami, kepen jajal wong sing macam-macam. Iku sing islami kepen wayah. Paling ndak itu menjadi alasan Anda untuk paling ndak wajar ya. Ning Islam diolehno wayah. Pancen wong lanang iku bojo sida ya kurang tenan. Tetep jadi islami. Akhirnya kowe gak janggal mbek para nabi. Paham ya? Tapi nak kowe ora ana imane, ora ana islami. Terus nyifati Nabi Muhammad jari hipersek kaya kasus yang barat-barat. Mengane Nabi paling ra seneng mbek wong khawarit. Wong khawarit iku khusyuk nganti janggal anane Kanjeng Nabi. Mulane saking buak syahwat, buak donya malah akhire korbane janggal mbek Kanjeng Nabi. Paham sing maksud? Mane elek-elek wong napa khawarit. Wong ngaku iman kok janggal mbek napa? Misalnya ngeten iki tak rungokno tenan terutama sing khusuk-khusuk nek kepen gak dadi wong khawarit. Zaman Nabi Sugeng wis dawuh elek-eleke wong khawarit. Ya elek-eleke wong napa khawarit. Padahal mereka yaqra'unal Qur'an. Rata-rata orang khawarit itu ahli Qur'an. Tapi la yujawizu hanajirahum. Qur'an iku ora mlebu ning dadane. Wong teng tenggorokan wae ora liwat, meneh dodo. Yamruquna minaddin murukas zahmi minar ramiyah. Mereka keluar dari Islam kayak keluare anak panah sangka napa busur. Kenapa mereka baca Quran kok tidak iman? Padahal mereka baca hadis. Karena mengukur kebenaran itu dengan akal. Mengukur kebenaran itu dengan apa? Akal. Iku repot. Misalnya yang kasus nyata sing mboten kira-kira sing kula nate roh dhewe teng hadis sahih. Nabi ketika perang Hunain. Dia perang napa Hunain. Itu untuk ghanimah banyak. Ghanimah banyak itu yang baru Islam 1 bulan, setengah bulan, bahkan ada yang Islam 2 hari, bahkan ada yang Islam belum sholat. Mergo Islam saat itu juga. Dikei wedhus ana sing 100, ana sing 200. Orang-orang Ansor yang rumat Nabi zaman diusir dari Mekah. Paham ya sing itu gak dikei apa-apa mbek Nabi. Orang Ansor karena imannya kuat tidak protes. Biasa. Tapi ada orang faja'a rajulun ghairul ainen mripate cekung mendelik rambutnya keriting kan sepurane ning sifat itu memang ono sifat ono keriting. Aku ya ora roh kenapa anggere wong nakal ning hadis iku jajal ki sifate napa keriting
Terus iki wong nakal gitu, saya itu tidak tahu sirinya apa, tidak tahu. Ghairul ainen. Terus bilang begini, I'dil ya Muhammad, mat kowe nak dadi wong sing adil. Nabi masih sempat guyon ya, masih ndak nanggapi. Wa may ya'dilu idalam aku adil. Nak aku ora adil sak donya sing adil sapa? Orang itu masih ngomong. Inna hadza atiyatun lam yuqsad bihi wajhu. Iki ku peparing sing ora niat golek ridane Allah. Kowe ora adil. Iya nyebut kata Allah, nyebut kata ikhlas. Sekali ada sahabat, kalau di hadis itu Khalid bin Walid, dia tersinggung bilang, "Da'ani adripunuka." Mbok, kula beri izin untuk menggal orang ini. Kata Nabi, "Jangan." Setelah itu orang itu balik kanan gitu, mire gitu, bareng mire kata Nabi, "Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din murukasahmi minar rami." Iki sok ben akeh wong sing iso ngaji turunane wong saleh-saleh tapi ora islami blas. Mergo saking saleh malah janggal ambek agamane Allah Subhanahu wa taala. Mulane rata-rata kiai ngalim-ngalim ora pati seneng khusuk nemen-nemen bahaya. Khawarid jenenge napa? Khawarid. Mergo logika nubuwah ngeten, saiki tak bedhe ini jawab tenan. Iki masalah urusan sekali sampean khawarid itu neraka tenan. Misale Ruhin nderekno ngaji kula mulai kula kontrakan. Mulai kula kontrakan cek wong 20 iki ya iki cah kriting pun nderek. Paham gitu misalnya. Terus ngaji wis nganti saiki cek ngaji. Ono yang nganti mati. Nah terus Mustafa misalnya ngaji lagi rong dino atau leng dino. Oh, Nabi itu kadang pakai logika nubuwah. Nak sing imane wis suwi berarti loyale krana iman, ra perlu diservis duniawi. Tapi nak sing imane anyaran perlu diservis duniawi. Sehingga Nabi ngendikan iki tak kei ata'allafuhum alal Islam. Ben dekne melihat Nabi Islam itu baik mergo lumo. Tapi nak imane wong Ansor sing wis kawak-kawak iku imane wis mantep. Dadi ora perlu diservis. Itu logika napa? Logika napa? Nubuwah. Logika napa? Nubuwah. Tapi logikane tiyang wau sing ghairul ainen wau, sing tiyang khawarit gak ngono. Angger sing suwi kudu entuk akeh. Lha iki gobloke khawarit, goblok-blok ora ro agama blas. Dekne mikir adil pokoke ngene, nek sing perange tenanan Islami suwi kudu entuk akeh, sing Islami anyaran kudu entuk sithik. Lah lucune keadilan ini sing dadi pikirane LSM saiki wong sak donya cara berpikir ngono saiki. Lah iku keliru, cara nubuah keliru. Kelirune ngene. Nek wis Islami suwi, kudune ikhlase wis suwi, ora usah mbok batalno mbek mbok kei dhuwit. Iku logika nubuah. Nggih niki logika kula baleni. Wong Ansor ngrumat Nabi wis suwi, imane wis suwi, kontribusine wis ya wis keben ben tabungane ning akhirat. Jangan pernah dilatih dikompensasikan dengan uang. Ben terlatih ikhlas. Dadi Nabi nang ngeke wong Ansor malah pikirane kuwatir batal lo ngamale. Tapi orang Khawarij cara berpikir gak ngono, nak sing suwi tambah paling ber. Lah lucune kita-kita sing mukmin lah sering berpikir koyo Khawarij. Iku paling bahaya. Iku kudu ulama sing kecangkeman ngeten iki kudu ulama ngomong terus ben wong memungkinkan logika nubuwah. Logika napa? Nubuwah. Mulane kudu tobat sing ngaji kula teng mriki kudu tobat. Wong kudu kadang nganggo logika nubuwah. Contoh gampang kowe mbek anak lho, contoh paling gampang. Anak mulai cilik mbok rumat. Urung iso mlaku mbok rumat. Disusoni ibu mbok rumat macam-macam, bojomu mbok rumat macam-macam. Engko SD mbok sangoni, engko SMP mbok sangoni. Lho latihan omah-omah mbok gawekno omah. Lho tekan mergawe gagal-gagal mbok subsidi. Orang yang biasa heroik begini itu tidak pernah kecewa mbek anak. Anane mau kepen ngekeki tok. Ya anane kepen ngekeki tok. Coba sekarang saiki anake wis umur 40 tahun terus mapan. Mapan mulai ngekeki dhuwit wong tuane dikei 2 juta. Januari dikei 2 juta, Februari dikei 2 juta. Maret terus mbok kei, jajal tes saya. Maret terus mbok kei, engko terus biasane dikei kok ora. Padahal puluhan tahun beliau heroik tukang ngekei, gak pernah ngeluh. Tapi saiki biasa dikei ping pindho mentale wis tomak. Lu itu nyata apa ndak? Ndak sampean jawab, nyata apa ndak? Nyata kan? Lu cek menuso cek gampang dari mental heroik puluhan tahun dibatalkan hanya 2 kali di servis. Bulan ketiga anaknya mau tomak. Ya orangnya aja jawab apa? Ya. Lah itu Nabi tidak ingin orang Ansor menjadi bermental
tomat. Berarti kecerdasannya Nabi mbek Khawarij adoh napa adoh? Adoh sekali. Wis misalnya aku kancanan Mustafa mulai melarat kancanan. Nganti saiki misalnya ra iso ngekeki aku, misale. Ya rasa guyu biasa wae misale. Misale, wong kan melarat permanen to misale. Misale. Terus suatu saat ngekeki aku, nak cara aku musibah. Takut saya toma. Wong dhisik ora tau ngekeki aku ya aku wis seneng kok saiki ngekeki barang. Jangan-jangan kok senengku krana ndekne ngekeki kan malah bahaya. Lha iku nak ulama ngerti tenan, mulane sekali aku dikeki Mustafa tak anggap utang ngono ae. Tak sahur kapan-kapan namun sepuh. Lah tapi sing biasa ngekeki ya keben ra usah diservis biasa ben latihan ikhlas. Lah itu logika nubuwah. Logika nang Khawarij ora sing berjuang akeh ya kudu entuk akeh. Lho berarti berlatih nglatih wong Islam berkompensasi ya mbek materi. Wong jare jihad temle ilahi kalimatillah saiki latihan mbok kompensasi. Iwak tunggale wong tuwa biasa ngrumat anak, pertama ikhlas piye meneh anak, piye meneh anak. Bareng wis tuwa kulino diservis, ambek wong tuwa kok ngono padahal geknane tak kei terus kok saiki lali. Lho zaman rung dikai malah ora ngono cara berpikir. Cek gampang ya manusa rubah justru setelah diberi. Lha iku manusa. Wa kanal insanu zaluman jauh. Cek goblok. Lah mesti nek esuk nikmat ku tambah apik iki ora tambah elek. Kowe tahu belajar ilmu ngono.